Langitnya api, tenang boy. Ini tuh nanti ini enggak ya? Bibi wah. Halo. Ini nggak Honda kan guys? Enggak, guys. Nggak Honda guys. Mobil. Lucu guys. Apa aja mah ya? Aku di depan gue. Bisa apa kok? Wah, nanti wah tidak. Tak, anu, Haiti. Bisa lebu ah? Nah. Ki wah, tanpa sik wah. Iki lho sampai menceng-menceng ya, berasin sik wah. Amit. Nah, aku nggo bocah-bocah gitu ya, bojoku ora iso melu iki mau jane ndek pirem ki, heeh. Foto mak. Oh, wis ora. Nganu. Ya apa jenenge? Ngomong kesuwun ngono ae lah kayak biasane. Bawa saya ini. Ngomong dulu ya. Enggak usah dek ae wae. Payah nang. Maksudnya aku iki saka ngene Bu Marlen ke sekolahan. Oh iya, Marlen sing rene mbiyen ya? Ora, beda. Tapi sesuk bakal rene mesti petuk. Iya, sapa kamu teko sing sapa? Sing suatu Kimin kan Mane Marlen Marcel iku beda meneh. Oh, iki. Iki Ibu Marlen Untuk dulure Mbak ya? Uduk. Oh, sing kakak beradik karo Mane kae uduk ya. Kayak Marlen, heeh, kayak Marlen juga jenenge. Oh, terus wingi omong Resa cek saka Jakarta ngono sapa? Iya, tapi rak ning Tongar dek. Oh, sapa iku? Sing rene Mane, Remi, siapa Tukimin? Siapa Tukimin? Sing ning Jakarta ning Indonesia saiki. Oh, tapi enggak mampir rene. Ora. Oh, iya kan Remi ku barang kan. Remi barang, teko Bandung barang. Oh. Ya ngono wae, Wah. Kesuwun Bu apa tadi? Marlen. Kesuwun ya wis tak terima barange. Oh lah pokoknya. Oh ya. Ya mudah-mudahan dikai rezeki engko. Rezekine iso balik meneh. Kang nggone ibu. Ya. Ya Wah. Ya, oke sih Wah. Ya. Apa iku keripik? Iya. Belum. Meni bungkus sih. Ora. Aku lagi kerupuk agak niki kono nyeme kono. ora lah. Aku mlaku meneh jane cek berang wong meneh arepe. Mbak mobil nang. Sapa? Gone Bapak Martone Tani. Wes. Oh, Mbak Pelek kok ento? Hah? Mbak Pelek iku. Mbak Pelek sapa? Kasini. Oh enak ya? Heeh. Oh urung sesuk lah nek apa datane lah aku iki mau wis apa jenenge? Ya piye ya? Wis lara juga suwi. Iya. Terus apa ya burung mlebu barang? Ibu. Oh. Lali aku. Ya maksudnya aku piye ya? Besok meneh lah. Mesti anaknya rezeki. Iya. Ya siwa. Oke. Hah? Siwa. Mau yo kelamben to wae. Mau yo kelamben. Apa? Lupa padang, ya, santai nih. YouTube ora Facebook. Ini kacamata ini. Oke. Kok petang ya? Makku dewe. Makku kacamata arek ngomong. Kacamata wah. Ya wis, saisone mama to, masa aku sing Aku kesuwun. DKI. Apa jenenge? belanjan. DKI. Kan teko Belanda. Heeh, belanjan. Sesuk Bu Maril rene lho, mesti mama petuk. Petuk sesuk. Endi wonge Teko Belanda. Suwun. Kesuwun banget. Semoga berkah terus rezekine balik meneh. Semoga berkah. Ya wis tak
Lah emang ngomong kok. Rezekine tambah akeh. Iki mara tuwa tak kei tapi ora nganggo beras. Masane kono ora gelem beras iki. Iki beras 64 kabeh tak jikuk. Heeh. Wis sehat ta, Mas? Pengen ngomong lara kok. Terus keringetan ini kok. Iki mau sumur. Ki mangan ndok sing akeh ben pulih. Wis mah aku tak rono. Kira melu kae masalahe. Ya, nang kenali. Ora, kenali sisuk to. Kim mau kae. Ki ngapa? Pakai tapi tak pisah, enggak. Ora wis ora kebuk meneh lho Mas. Sing jatahe wis tuwa kan wis entek lho. Sing kanggo wong tuwa-tuwa ning Tongar. Aku. Wis ngosek. Wis rampung. Ah. Ini mercon. Mercon. Ah. Korek. Ah. Nggak ada uang. Wes.